Oh, nah bagus itu. Motor Honda Gus Pi. Honda itu. Honda. Cari utek. Ono sing numpak Suzuki. Suzuki. Mbah. Sing terakhir numpak Yamaha. Ini aku diguyu lawan dari Yamaha. Carry Dewi. Itu Yamaha 75 maksudnya ya. Wes do tekan ning gone kiai. Do salaman do ngai amplop. Kiai do ngakake nggih mugi-mugi. Bapak usahane lancar nggih salam tempel blek. Terus angger timong nggih amin mas wes. Sing kedua neh maliki moro. Hi, dongakno aku dadi wong sing apik sing solih, alim, meneng nak ngaji yo. Yo, disebut. Maliki kaget dhewe. Ana apa iku mau? Lha kok sing disebut kok malah mlongo-mlongo. Ya, wis saya salam. Terus neh genten Vicky. Hai, dongakno mugi-mugi aku nak turu mingkem. Mugi-mugi ngaji kuping pinter. Yo, amin. Wah, terus amal. Aku dongakno. Wah, amal. Bahaya ki, Mal. Donga jaluk donga apa? Ben nak ngaji solih ora koyo apa wong ngising ngerti ta. Yo tak dongakno. Fuh, sebut. Terus ana rehan ngerti nggih dadi kiai nek kepenake ngono anggo ditoplak teplek karo am lho kiai nek krungu rene rehan rehan rene ayo tak jak lunga numpak mobil lho temenan iki malah dijebak tongkakno numpak mobil. Baru numpak mobil, nggih, kiai nggawa gelas. Nggawa gelas. Gelas isine banyu. Baru ngoten, kira rehan. Han rehan. Coba gelas iki cekeli. Aja ngasi utah banyune. Banyune aja ngasi utah. Siap. Walah gampang. Wong nyekel banyu ben ora tak wis. Langsung mlebu numpak mobil. Ya. Dan kowe ning ngarep sanding sopir aku tak ning mburi. Wah. Rehan gowo gelas. Ana banyune. Aja utakno ya. Nggih. Terus akhiripun montire matur. Wah. Gua tersit, weh tenang orang tak aman. Digas nih mobil, wong main dok, weh itu piye ki apa puma? Dicekeli terus, weh hanya kali gelas, oh juta ya omong, gua nak utah ke piye ki? Terus akhirnya pun nih mangkat, ternyata gua remunggah gunung. Malah kesaat dewe ning ngene ya Allah soale mobiling makmum munggah kenjuran kioran apa banyu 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 rak neraka wah banyu neraka jerene sapa iki alia ya dadi kebuyan banyu terus piye rehan kok nggih ampun ya hai niki banyu ternyata kok aku ya Joko banyu segelas. Shoot di baik. Ini lo. Ikut terima lagi Joko Gel. Ya, ini. Tugasnya para ulama, para kiai ku ngatur. Gih Joko piye ben sholatnya do gelem so sholatnya ku mikir ya dungu piye ben ngajinya do pinter-pinter piye Joko gih do gelem purun ngaji ben dadi wong apik. Lho niki tugase ulama rimawon mikir donga marang Gusti Allah ngandhane kepiye carane.
ngomong ngoten nggih. Baringer. Oh, baru tahu saya. Rehan Lembinger ngerti. Kebijusan neraka. Ayo apot yo. Dadi memikirkan umatnya, memikirkan generasinya, menyiapkan. Yes, mugi-mugi kula panjenengan sedaya nggih diparingi hidayah dening Allah, diparingi kekuatan dening Allah, selalu beribadah pada Allah. Wong ibadah niku selalu berbuat baik. Nggih. Berbuat baik. Nggih, kita diniatkan ibadah dumateng Gusti Allah. Yes, mugi-mugi kula panjenengan sakaripun selamat dunyane, selamat akhirate. Amin. Allahumma. Bun makatan yang sakit sesampai.